يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para asatid ingkang tansah kawula mulyakaken, para sesepuh sepuh, para aji pepundhen aji ingkang kawula mulyakaken, Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun sedaya perangkat ingkang kawula hormati, Bapak Ibu sedherek-sedaya ingkang hadir ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Muji syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas keberkahan, nikmat dan karunia-Nya ingkang sampun peparing dhateng kita malam ini. Dulu niki kula njenengan sedaya saged sesrawungan makempal dalam satu majelis injil menika ngadakaken nyadran utawi sedekah bumi. Selawat dan salam alaihi tetap kehatur bagi junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun dados panutan kita sedaya saking zaman jahiliyah ngantos menuju zaman ingkang terang benderang kanthi dinul Islam ingkang betul petunjuk kebahagiaan dhateng kita sedaya. Bapak Ibu hadirin ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, saderengipun acara inti terkait doa bersama waosan tahlil waosan yasin, kula tasih ingat saat musyawarah di rumah kepala dusun ada beberapa usulan masyarakat menyampaikan seharusnya Pak Mudin, Bapak Kepala Desa menyampaikan wawasan tentang kebangsaan, tentang kebudayaan, tentang religi keagamaan. Insya Allah kita kupas tuntas malam ini sekedhik penjabaran kula menawi niku leres saking resanipun Allah, menawi wonten kirange saking kula piyambak. Bapak Ibu hadirin ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, wawasan kebangsaan pemerintahan sekedhik sampun disebataken Pak Inggi secara ringkes sehingga masyarakat tahu aturan-aturan yang ada dalam desa, bagaimana memasang kijing boleh tidak, sampun panjenengan bareng piyambak. Saniki kula jelasaken masalah nyadran. Napa ta maksude kula lan panjenengan sedaya kempal wonten pesarean punika? Nyadran menika salah satu rangkaian kegiatan adat tiang Jawi ingkang dipun laksanakaken setiap tahun. Intinipun ndongaaken leluhur, tiang sepuh, mbah-mbah, eyang-eyang utawi danyang. Nyadran niku sampun wonten 15 abad yang lalu. Satu abad niku 100 tahun. Berarti 1500 tahun sampun wonten di masa Hindu-Buddha. Nanging para wali sampun rawuh, sampun dateng wonten tanah Jawa. Para wali dakwanya tidak memukul tapi merangkul. Kalau dipukul ini bid'ah, ini haram, buyar. Islam tidak bisa berkembang. Sehingga diberikan pemahaman, diisi dengan hal-hal yang positif.
nyadran diperbolehkan atau tidak. Secara hukum, kalau itu positif kajian-kajian isi-isian ini doa-doa, zikir-zikir, baca Al-Quran lan sapi turuti diperbolehkan. Tetapi nek nyadran niku kegiatan-kegiatan negatif diharamkan. Berarti secara hukum mubah, sakit dilaksanakan, boten dilaksanakan, boten napa-napa. Nyadran niku berasal saking kata sodro. Sodro niku keyakinan. Wonten tradisi pulang kampung setiap tahun. Nek napa putra desa menyambut gawe wonten pundi ngoten tiap tahun niku wangsul. Awale niku acara bersih desa utawi ruatan desa. Bersih desa niku dimilai saking pembersihan makam leluhur, tabur bunga, terus ditutup kalih doa bersama. Sebagai keyakinan masyarakat tetap harus dilestarikan, tapi diisi kalih kesayangan-kesayangan. Inggih menika menyatu terbentuk dalam kata yang dinamakan dengan sadran. Lah kegiatannya nopo sedekah bumi. Niki cocok kalih dawuh Kanjeng Nabi, as-sodaqu tu daf'ul bala. Sodako niku nolak bala. Tolak bala. Allah Subhanahu wa taala niku damel bencana, damel sapi itu mesti wonten. Tapi sarana masyarakat guyu berdoa, insya Allah kadang-kadang pasti tertolak. Tertolak itu hanya karena doa dan sedekah. Itu pun jelas. Karena memakan dari hasil bumi, maka yang disedekahkan adalah hasil dari bumi, termasuk sekul pasak piturute. Nek rumiyin tradisi rumiyin iwak ingkung panggang ayam niku. Akhirnya disempurnakan pun boten oyok-oyokan kados zaman rumiyin tahun 80 sampai 90 niku. Ten laut nggih wonten Pak Bu ngeten niki wonten. Namine sedekah laut. Kula sering mengikuti mulai wilayah Banten, Tegal, Pemalang, Pekalongan, Batang, Tuban sampai Beruntung. Nggih sami. Namine sedekah laut. Biasanya perahu dihias, bisa ini pangan-panganan selamatan, terus budal sekitar 10 mil. Namine larung sesaji. Temriko buak kembang. Terus wangsul mangan-mangan. Ngoten. Sami kalih acara sedekah bumi ngeten iki. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Tentu kita sebagai anak awaladin sholihin yadu'ulah, dengan cara apa nyembelih wong tua nek sampean gak pundhut, nggih dengan cara mendoakan kados sing dilaksanakan kados malam hari menika. Tradisi ngeten iki nek ten wilayah Tuban, ten wilayah Lamongan, ten wilayah Bojonegoro, ten wilayah Rembang, Tasik wonten. Tapi nek sampun Gresik, Surabaya, Pasuruan lan sak piturutipun pun tergerus zaman, pun hampir punah. Alhamdulillah kula jenengan Tasik guyub rukun kados mengalami hal-hal ngeten. Tuban niku dijuluki bumi wali. Kenging napa Bapak Ibu kok Tuban niku bumi wali? Pernah Bupati Tuban
mantan Pak Fathul Huda niku sowan dateng Mbah Nawawi, ahli mukasyafah, ahli makom. Ora basa likin lho. Nanti cerita kula Mbah Nawawi. Oh. Mbah Nawawi Tuban niku kota lama. Pelabuhan besar yang berjaya di zamannya ketika masih dipimpin Raden Haryo Ronggolawe. Tentunipun kathah waliullah utawi auliyaus sholihin ingkang manggen ten bumi-bumi Tuban sebagai sesepuh danyang ten desa-desa wilayah Tuban. Akhirnya kalih Mbah Nawawi ahli mukasyafah sing damel rujukan Pak Bupati niku ditulis. Sementara ingkang ditulis niku wonten 192 wali sing manggen ten desa-desa. Mulai periode pertama Wali Songo Mbah Maulana Asmara Kondi, Mbah Maulana Ibrahim asline saking negeri Samarkand Rusia. Mbah Asmara Kondi niku mantune Raja Cempok, menyebarkan Islam di daerah Palembang, di daerah Banten, terus ngeteraken putrane namine Mbah Raden Rahmat Sunan Ampel kalih Mbah Ali Murtado wonten Nusa Tenggara Barat. Ketika Mojopahit mengalami kegoncangan, diutus manggen ten Geseharjo kapundhut wonten mriku. Asline Mbah Maulana Ibrahim, kejuluk Mbah Maulana Asmara Kondi. Niku saking negeri Samarkand Rusia. Ngilen malih wonten makom Andong Wilis wonten Panyuran. Ngilan malih Mbah Gagar Manik, terus Mbah Sunan Bonang. Ngilan malih ten Ronggolawe wonten makom Sulas. Sinten mawon? Raden Haryo Ronggolawe, Siro Lawe, Siro Wenang, Haryo Leno, Haryo Dikoro, Aryo Tejo, wonten Ki Ageng Manila, Borondo Kuto, Balabar lan sapiturute. Islam wonten tanah Tuban menika ketika dalam kepemimpinan Mbah Haryo Dikoro. Mbah Haryo Dikoro niku bupati ke-6 Tuban kagungan mantu namine Syekh Jalaluddin makam Panjang, makam Dawa tenggene Sambo menika. Niku pikantuk Aryo Tejo nganakaken Wilotekto nganakaken Sunan Kalijogo. Ngilan malih tenggene Mbah Husain Jenu. Ngilan malih pinggir segara namine Mbah Imran Gading. Niku melahirkan Kiai Klopo Telu Merak Urak sing melahirkan pesantren-pesantren wonten wilayah Tuban, daerah Semori, Bangilan, Sarang, Rembang, Lasem. Ngilan malih wonten Mbah Guru Bulu. Mbah Guru Bulu niku Syekh Basaiban. Idul tenggene Mbah Punjul. Mbah Punjul ngilan sekedhik tenggene Medalem niku makome Sunan Kalijogo. Nate Gus Dur waktu gerah pun dados presiden niku aku terno nggone makome Ploso Songo. Iku jasate Mbah Sunan Kalijogo sak temene nang kene. Terus ngidul malih teng ngene laju singgahan wonten namine Mbah Jabar. Mbah Jabar niku putrane Pangeran Benawa. Nglirip niku nggih wonten Mbah Lesung. Mbah Lesung niku gurune. Sing Mbah Jabar nalika seda ambune wangi, Mbah Lesung ambune badak mergi sombong. Terus malih ten parengan dandangan wonten
mangkome Raden Arya Tejo. Ngetan malih makom Kiai telu, Popo telu, Mbah Diro, Mbah Soleh, Mbah Fathur Rahman Tengkapu. Lah Mbah Fathur Rahman iki melahirkan seorang tokoh yang luar biasa, namine Kiai Haji Fathur Rahman Kafrawi, pernah jadi Menteri Agama kedua Indonesia. Boten nate kepireng jenengan. Kiai Kafrawi Menteri Agama masai tahun 1946 setelah Mbah Wahid Hasyim. Malih ngidul, kok ngidul. Ngetan wonten namine Mbah Maulana Asy'ari, Sunan Bejagung Lor. Mbah Sunan Maulana Asy'ari niku Bejagung Lor. Dereke Mbah Asmara Gondi, dereke Mbah Syekh Jalaluddin. Mertuane tiyang sepuh Wilotekto niku wau. Gadah mantu Bejagung Kidul, gadah mantu Bejagung Kidul, putra saking Hayam Wuruk Kusumawardhani namine. Setelah dipek mantu Mbah Maulana Asy'ari kejuluk Mbah Hasyim Alamuddin. Ngidul malih wonten makam barat ketiga yang diperkirakan sampai sekarang itu adalah makam Raden Gajah Mada. Mriki malih wonten makam Sunan Geseng. Ngidul malih Kiai Ageng Sumbulan. Ngidul malih Mbah Musa tenggene Morosmo. Terus tenggene Kunir niku nggih wonten, cuma namine mboten paham kula. Terus wonten Cangkring. Terus tenggene Bandung Rejo. Bandung Rejo niku saking Kesultanan Mataram sing namine Sayyid Abdurrahman bin Kertawijaya. Ngetan malih wonten wali namine Mbah Ngalimit ten Lingit. Dicatet ten Kebo Melati wonten Kiai Melati utawi Raden Gusti bin Kebo Kanigoro. Niku sedereke Kebo Kenanga, putrane Kiai Pengging, keturunannya saking Brawijaya. Lah yang perlu dipertanyakan, mungkin di telinga kita masyarakat Kebo Melati wonten namine Mbah Gayar, wonten namine Mbah Jangkung nggih Pak nggih. Mbah Jangkang. Lah niku perlu dibuka ketika masyarakat mendaki, antara masyarakat, pemerintah dan tokoh agama mengendaki, insya Allah diserahkan kepada ahlinya. Kita selama ini kan boten semerap, Bapak Ibu sekalian. Yang tertulis Kiai Melati utawi Raden Gusti bin Kebo Kanigoro, sedereke Kebo Kenanga, putrane Ki Ageng Pengging saking Boyolali. Niku keturunannya saking Brawijaya. Nah, makanya kula jenengan nek sampun jelas, insya Allah bungane mboten kesasar, tawasule mboten kesasar. Cekap mekaten Bapak Ibu sing sekedhi kula aturaken, intine kita sedaya ngadakaken kegiatan kados mekaten menika boleh diisi dengan nilai-nilai positif, diperbolehkan. Tapi ketika diisi dengan nilai-nilai negatif diharamkan. Artinya hukumnya mubah saged dilaksanakan, saged boten, tapi alhamdulillah kita melaksanakan ngeten iki rukun sepindah mendoakan kepada leluhur kita. Yang kedua, kita bersyukur kepada Allah atas nikmat turut ten bumi Kebo Melati sing makmur lo jinawi. Ingkang nomor 3, sareng-sareng nyuwun supados dipun nindaraken saking balak lan dipun paringi selamat sedayane, lancar rezekine, sehat sedayane, amin ya rabbal alamin. Kula akhiri akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.